Lah gembira terus mengisi Ramadan, semangat terus, ojo meng kawitane tok, full mulai pertama sampai terakhir. Lah umumnya wong-wongi mek semangat kawitane tok. Wih kau awal-awal iki jan semangat tenan, buri-buri kendor. Namanya malam pertama, kedua, ketiga Ramadan terawih masjid nganti kebak-kebak orang muat. Nggih wong paraan, masya Allah. Durung adzan isya sudah mangkat, manggon ngarep dhewe, sajadahe dibeber. Ya anyar sajadahe wong ora tau dienggo. Metune nek Ramadan tok. Bareng wis entuk seminggu wis kendo bablas. Aja nganti ngoten. Jenengan ki umpama mengerti nilainya Ramadan, la tamannau an takuna sanah kulluha Ramadan. Tentu jenengan akan berharap setahun penuh Ramadan semua. Saking gedene barokah, fadilah, ganjaran. Wis ora usah wulan liyane. 12 ulan Ramadan kabeh. Ulan 1 Ramadan, ulan 2 Ramadan, ulan 3 Ramadan, ulan 4 Ramadan, ulan 5 Ramadan, ulan 6 Ramadan, ulan 7 Ramadan, ulan 8 Ramadan, ulan 9 Ramadan, ulan 10 Ramadan, ulan 11 Ramadan, ulan 12 Ramadan, ulan 1 Ramadan, ulan 2 Ramadan, ulan 3 Ramadan, ulan 4 Ramadan, ulan 5 Ramadan, ulan 6 Ramadan, ulan 7 Ramadan, ulan 8 Ramadan, ulan 9 Ramadan, ulan 10 Ramadan, ulan 11 Ramadan, ulan 12 Ramadan, ulan 1 Ramadan, ulan 2 Ramadan, ulan 3 Ramadan. Umpama ngerti nilaine. Lah mergo ora ngerti kadang tambah susah. Padha karo jenengan ki kok umpama ngerti nilaine jamaah salat subuh, Kanjeng Nabi lek dawuh la atauha walau habuan, akan berbondong-bondong mendatangi masjid untuk jamaah salat subuh walaupun dari rumah ke masjid itu sambil merangkak. Merangkak ki bahasa Inggrisnya the berangkang. Mbok ngesot teko omah budal, umpama ngerti lho, umpama ngerti. Wong setruk-setruk kayak njaluk dipikul nyang masjid perlu nderek sholat jamaah subuh. Lah mergo ora ngerti ya. Umpama ngerti, masjid paraan lek subuh ra muat. Nembe kepireng tarhim ya. Assalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin. Terus jerantalan kayak rebutan pengen manggon soft awal. Neng mergo ora ngerti nilaine, mbok wis adzan, as-salatu khairum minan naum, malah kelon. Ya kuwi wong guyu kuwi. Nek mergo ora ngerti nilaine. Kowe jenengan niku mompo kok ngerti nilaine ngaji, ya Allah, wis ora peduli banjir mangkat. Ra peduli kaya jenengan iki le yakin iki masyaallah iki calon-calon swarga kabeh. Ngono. Lho apa hubungane maca Quran kok ndadekke keluarga tentrem, barokah, bahagia? Ngeten nuwun sewu. Keluarga itu terbentuk dari 2 pilar utama, namanya suami dan istri. Betul? Lah, suami niku wong, istri niku ya wong. Jadi keluarga ki nggathukke wong karo, padahal wong kuwi asline kuburan. Lho kok lho diomongi. Nggih, sing ten ngajeng kula niki kuburan sedaya niki. Ibu ngapunten, jenengan nate dahar daging sapi nate. Nah, berarti wis ana sapi mati dikubur nang wetengmu. Loh, jenengan lak nate dahar daging wedhus to? Lah iya kuwi berarti ana wedhus mati dikuburna weteng sampean. Ya Allah, tibake ayu-ayu kuburan wedhus. Loh, asli. Ki desane apa to iki? Tejosari. Wong Tejosari ki ya kuburan sapi, kuburan wedhus, kuburan pitik. Malah saiki ana wong doyan garangan, luwak, nyambe, kuburan. Lah, kuburan kuwi sifate angker. Mulane ra ana wong nginep no kuburan. Mergo kuburan niku angker. Wong lanang kuburan, wong wedok
kuburan padha angkere. Mulane sampean aja kaget, kadang ana wong ketemu bojone iso girap-girap wedi. Wong wedok ki enak-enak ning omah lho, bareng sing lanang teko iso kaget. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Astagfirullah, kok teko meneh wong iki. Lho ngopo kok girap-girap wedi? Mergo petuk kuburan angker. Bapak aja kaget Pak, lek bojomu ngomel-ngomel ra karo-karuan perkara duwe entek blonjo kurang ngono. Lah ya wong lanang yang nggo sak karepe dhewe mangan nek ora enak nesu-nesu, padahal nek ngeke duit aku ya ora tau akeh, yo saiki apa-apa sembarang-barang kira gane larang. Aku leh wet-wet tiri-tiri ra karo-karuan. Coba kono sing blonjo duit semen iki kanggo pirang dina, pegaweane meng nesu ngelokke-ngelokke. Lho ya kuwi wonge keplok-keplok kuwi. Aja kaget Pak, lek bojomu ngono kuwi pancen bojomu ki pas metu mak lampire Pak. Lho padha Bu. Wong lanang kae nek pas ngamuk-ngamuk nesu gek raine abang matane mendolo kae metu grandonge kuwi. Dadi ngapunten nggih, wong lanang ki kuburan, wong wedok ki. Jadi wong lanang kok ngerabi wong wedok berarti kuburan ngerabi. Lungguh jejer berarti ya kuburan lungguh jejer. Lah kok mangan bareng berarti kuburan mangan bareng. Loh mlebu kamar kok pijet-pijetan kuwi berarti kuburan mijeti. Bar kuwi terus rakut-rakutan. Berarti kuburan ngerakut kuburan diterus nih weleh ngerakut e. Ngono ku suwe-suwe sok metu kuburan cilik ngono. Mbah kok ngono. Kuburan cilik iki gede dibaleni meneh nek rakut-rakutan. Ngono ku ya sok metu kuburan cilik meneh. Gede kuburane baleni rakut-rakutan metu kuburan cilik neh. Akhire sak omah ki iso ana kuburan 8. Kuburan 9 tambah angker. Lah angkere kuburan ku iso ilang nek diwacake Quran. Sampeyan nek ora percaya umpama ten kene enten daerah ten pundi sing terkenal kuburane angker, nggonono khataman Quran. Engko rak alon-alon ilang angkere. Nah, keluarga yang terdiri dari kuburan niku nek ra tau dinggoni maca Quran, angker medeni. Mulane ana wong lanang ki luweh kerasan warung timbang omahe dhewe. Mergo ning omah merasa kuburan. Ana kok wong lanang jejer bojone dhewe ki ora betah. Kudu ngalih. Bareng jejer rondo iso tumak ninah neng khusyuk ngono. Ana ya ana aku ngerti kok. Ngerti aku wong lungguh kursi pokoke. Bu. Nggih. Angker ki nek diwacane Quran bablas. Mergo wis ketemu pengapesane. Napa mawon niku nek mpun ketemu pengapesane pepleh. Nek dereng ketemu pengapesane ya ndadi wong dereng kepanggih kepak pengapesane. Nek wis ketemu pengapesane pepleh. Tunggale ngapunten, irung kok medal getih terus. Cara mriki napa namine? Nah, mimisen. Niku kapan dereng kepanggih pengapesane ya metu terus getihe. Sampeyan paringi gombal tetep metu getihe, dikei kapas tetep metu getihe, wis to dikei es batu tetep metu getihe. Sampeyan pasang baut ukuran pas set tetep metu getihe. Bareng ditempleki godhong suruh plek mampet mergo wis petuk pengapesane. Tunggalin ana wong wedok ngomel cerewet wadak dituturi bojone tambah rame banter banget wadak bareng ditempleki dhuwit plek langsung meneng sepi. Enten mboten wong wedok ngomel bareng nyekel dhuwit langsung meneng enten mboten? Enten aku ngerti pokoknya wonge saiki nganggo klambi ireng. Nih, wis ketemu pengapesane. Mbah. Ana bocah cilik melu ngaji ibune. Lah kok nangis to wayah ngaji. Ibune kan isin.
Ngono diseneni karo ibine. Ayo menengo, menengo, menengo. Ya tambah nangis banter. Terus dicethoti karo ibine. Meneng apa ora? Meneng apa ora? Malah tambah banter wong urung petuk pengapesane. Bareng jejeli pentil. Meneng wong. Lah kuwi pengapesane kok. Lah apa jenenge? Nek gedhe pentol, nek cilik nek gede mentol, nek cilik lah iya kok diguyu wong jenenge ya kuwi. Alah rasa guyu wong ya duwe ngono kok. Ya Allah ampun 9:30 leh. Kowe iki ra melok urun mbok rasah cerewet to. Pun. Halah urun 20.000 mbok undat-undat. Catetane jek ana nggone panitia, mbok jaluk neh apa piye? Tak jaluke Pak Bupati. Kok Pak Bupati balikke 20.000-an nika. Engko terus ke. Pokoke benjing ulan Ramadan niku disebut Syahrul Quran, bulan Al-Qur'an. Kanjeng Nabi karo malaikat Jibril ku nek ulan Ramadan semaan. Kanjeng Nabi maos, malaikat Jibril nyimak. Ganti malaikat Jibril nyimak. Kanjeng Nabi maos. Ya, ganti malaikat Jibril maos, Kanjeng Nabi nyimak. Lha iku saiki dadi budaya tadarusan iki lho. Nggih to? Nah, kuwi budaya sae niku. Usahakanlah syukur-syukur kok 1 bulan Ramadan jenengan saged khatam ping 10. Pret. Amin nopo. Wis ora ngandel. Sampai khatam ping 10. Berarti saben 3 dina khatam 30 juz, 3 dina khatam 30 juz. Preket tek. Ya sak mboten-mbotene ya 1 bulan yo khatam sekali lah sak mboten-mbotene sing jenengan piyambakan. Lah nek tadarusan kae ya iso khatam bola-bali, piyambakan syukur-syukur iso khatam 2 kali. Minimal one day one juz. 1 hari 1 juz. Hari ini juz mangga, besok juz apel, besok embo. Wes pokoke nggo maca Quran. Wulan Ramadan niku Bu, nggih. Nomor 2, duh ora rampung iki. Wa hafizil lisan, sing dikangeni swarga niku wong sing pinter njaga lesan. Ya Allah Bu, masalah lesan niki menyangkut soal iman. Kanjeng Nabi dawuh mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sapa wonge iman nang Allah, iman nang dina akhir, mongko ngomongo sing apik, sing manfaat, sing migunani. Yen ora iso mingkemo, menengo, aja kokean. Hati-hati lho nggih. Saestu niki Bu, masalah cangkem iki sepurane Jawa Timur cangkeme biasa. Nek cara kene kan keri dirungokke kuping. Wong kene halus, wong kene lek ngarani kan cocot. Dadi masalah niki Bu, niki taat sing kudu didhisikke. Kayak Allah nek dawuh, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Hei wong-wong sing padha iman, takwa nang Gusti Allah. Terus kuwi nomor 1, wa qulu qawlan sadida. Ngomong sing bener, ngomong sing apik. Nek sampean gelem ngomong apik, yuslih lakum a'malakum. Ya Allah, engkau uripe sampeyan didandani apik dening Gusti. Ora mung ngono tok, wa yaghfir lakum dzunubakum. Dosa-dosamu di ngapura Gusti Allah. Hati-hati. Soalnya ngapunten sangat njaga lesan niki ora gampang. Gek cangkem iki ya Allah ya Karim, angel. Wong niku lho wis sakit parah niku lho. Lambe isih ndremime lae saking angele njaga iki. Lara untu lho kadang sik iso ngunek-ngunekke wong. Ana ngerti aku wonge rada lemu.
wetenge lara ngono ku ya sek ngomel ae ngono pancene angel katik cangkem ki ora ana slerekane ya kok umpama ana slerekane kok kean omong dislerek srek kudu omong dibuka lha ora ana slerekane saking ati-atine nganti Sayyidina Abu Bakar Siddiq niki pengen hati-hati njaga lesan iki ten pundi-pundi betok krikil waktu cilik niku lho dimut nggih Sayyidina Abu Bakar niku kersane mboten kakehan ngomong dadi nek ape ngomong kan ana proses njukuk watu dhisik nembe ngomong sak perlune wis rampung dimut meneh sampean nggih saged tiru kersane mboten kakehan ngomong sing wedok-wedok ki lho kowe ten pundi-pundi ngemut krikil niku kersane mboten kakehan ngomong wis ngemut krikil kok sik akeh omonge ya boto al-lisan kalbun akurun fasjunhu lesan ini koyok asu galak kekeren lek orang mbok keker akan mencelakakan dirimu sendiri akeh wong cilaka gara-gara cangkeme dhewe akeh wong mlebu neraka ki ya mergo gara-gara cangkeme mulane wong tua biyen niku lek ngomong nak ngomong sak ngomong sing hati-hati nak mengko mundak ana wali liwat cara mriki usum nggih biyen ngoten niku mbok ora digatekke aku leh ngomong sing hati-hati lho ya mundak ana wali liwat lho apa maksudnya terus mbah wali liwat sing dimaksud niku sinten malaikat wali-wali kekasih Allah malaikat sing tugasnya mung klitar-kliter mider ngetutke menungso terus ngopo ngamini omongane menungso dadi Gusti Allah niku gadah malaikat sing tugasnya mung kliter-kliter mider-mider ndampingi menungso mungkin wong niku ngomong apa malaikate amin malaikat wonge niku ngomong apa malaikate amin nah amine malaikat niku mandi mulane kula jenengan lek ngomong sing apik pas ngomong apik malaikate amin lah sing bahaya niku jenengan pas ngomong elek gek malaikate amin niku jenenge mandi ucapane hati-hati sampean duwe anak nang polahe akeh sampean aja kok bocah kok kurang ngajar kowe ape dadi maling apa piye gek malaikate amin dadi maling tenan anakmu ya padha-padha yo bocah kok akeh polahe kaya ngene tingkahmu lele bener nek ape dadi bupati kowe iki mulane yo mak betunduk dadi bupati lho malaikate amin. Nah, waktu pencalonan kae, sapa sing nyangka nek kuwi ape dadi? Wong asale dukungane ya ora patek akeh. Kan ora patek ndek dhuwit. Ya tapi mergo kejujuran, mergo niat sing tulus, Allah menaruh kepercayaan kepada masyarakat untuk memilih beliau. Maka kepercayaan masyarakat ini jangan sampai disalahgunakan. Apalagi dikhianati kualat karo masyarakat. Halo Jok omahmu ndi engko aku tak mampir kono tak ceritani dhewe wae wis kandhane kok kula niku badhe pindah mriko sekan lah benjing injing kula kedah ten Bandara Juanda, kula benjing Jakarta. Melok, ayo gak apa-apa. Gandul buntute pesawat ngono. Nderek bah jarene. Wong kok melokan. Ayo iki dijogo ki. Ngati-ati njogo iki saestu nggih. Heeh. Mulane ayo ngomong sak ngomong sing apik wa amma bi ni'mati rabbika fahadis. Ngomong apik dadi apik, ngomong elek dadi anak sama ngomongi apik engko dadine apik. Anak sama ngomongi elek dadine elek. Mulane aku pesen, sampean ketok anak sampean kok nyekel buku ya, mbuh sinau mbuh ora sinau. Kowe nanti omong apike. Anak ibu pinter, sinau nggih nak nggih. Anak rajin belajar nggih nak nggih. Disinauni kabeh. Kadang mboten kok ibu-ibu ki usil. Anak wis apik-apik nyekel buku ngono. Ora diomongi sing apik,
malah diunek-unekke, dicekal-cekel tok ora dibuka. Gayane nyekel buku ra sinau diwolak-walik tok. Ya njukuk gunting anakmu dadi layangan bukune. Bu. Bojo yang ngono, bojo nek diomong apike dadi apik, bojo diomong eleke dadi. Coba sampean praktekno. Ibu-ibu wis langsung kok sampean praktekne. Bojomu omongi ngene, Pak, sampean ki aku bejo Pak oleh bojo sampean. Sampean ki wis bagus, akas. Ketok ayo biasa, tapi delok reaksine. Wong lanang nang diomongi ngono, kok terus akas iso nggo warit, nggawa linggis. Apa-apa dicukiti kabeh. Lah wong lanang kok diomongi wis rupamu elek, mbeler. Delok enggak terus kluyur metu teko omah, lungguh perapatan lenger nganti dirubung laler. Padha wae Pak, wong wedok diomong apik lak tambah apike. Dek, sampean ki wis ayu, sregep. Enggak terus masa ambek centit ngono. Ketoke biasa, tapi delok reaksine kok tambah sregep ngono. Iso korah-korah, humbah-humbah nang pawon, apa-apa digodhoki kabeh ngono. Diarani ayu langsung mlebu kamar, wadus resik nek kosokane nganggo grendo. Mlebu kamar terus tutul, tambah ayu bojomu mbok omong ngono. Coba wong wedok nek diomongi, rupamu elek, beler. Engko terus glimbung ngono. Semoh ngopo-ngopo. Masak emoh, umbah-umbah emoh, anak nangis dijiarke. Kon adus lho ora gelem. Wis sore nang adus, mah wong elek kok adus. Ambek mengkurep. Lha wong wedok to nek wis mengkurep iki cutik-cutikane angel. Sapa ngomong pengalaman? Nomor ya Allah ya Karim, ya sok maneh Bu. Sik iya. Sik loro iki, pengen murah yo ketua RT-mu kon ceramah. Larang murah yo karek kualitas. Ngeyel ae kaya. Nomor 3, wa mut'imil ji'an, sing dikangeni swarga niku maringi dahar wong sing luwe, wong sing ngelih. Niki simbol artine nyenengke wong. Allahumma sholli ala Muhammad. Kon dadi wong sing lomo. Pancene wong lomo niku parek karo swarga. Lah wong bakhil utawa medhit niku adoh teko swarga. Ten ngene lawang swarga mawon niku enten undang-undang tulisane ngeten. Anti muharramatun 'alal bakhil wa 'ala mani'iz zakah wa 'ala dayyus. Sampeyan titeni besok mbok menawa sampeyan ki kok sida ten swarga. Sida apa ora kira-kira? Ha niku mangke jenengan ten gene lawange swarga niku ketinggal tulisane ageng. Surga kau haram dimasuki orang bakhil. Wong cetil, wong pelit ni ora iso mlebu swarga. Mulane kula sampean bulan Ramadan sok niki wau ngadahke maca Quran, terus njaga lesan. Awas nek lesane ora dijaga iso mbatalke ganjarane poso, ngrasani, ngapusi, ngomeli, undat-undat, adu-adu, tumbak cucuan, teko lesan kabeh. Hati-hati. Nah terus iki mut'imil ji'an, maringi dahar. Langkung-langkung maringi dahar wong buka. Jenengan maringi dahar wong buka puasa, kuwi jenengan untuk ganjaran padha karo sing poso. Ya wis lek ngono aku ora usah poso, tak maringi buka wae. Kancil. Lho, nggih. Lho masalah panganan iki penting, aja dianggap sepele.
Nabi Adam sampai diusir teko swarga gara-gara apa? Panganan. Wah khuldi lho. Halo? Maksudnya niki nyenengne wong. Simbol niku menehi mangan wong ngelih, menehi payung wong godanan. Lho, menehi ngombe wong ngelak, menehi sandangan wong uda, menehi teken wong wuta. Lho pancene kudune ngono. Wong wuta iki kudune wenehi teken. Ngono. Wong ngelaki kudune wenehi ngombe. Wong ngelih wi kudune wenehi mangan. Nek wong wareg ora perlu wenehi mangan, wis wareg kok. Maksudnya mut'imil ji'an niki secara umum membahagiakan orang lain. Siapa yang membahagiakan orang lain, dia akan dibikin bahagia terus oleh Allah. Siapa yang suka menyusahkan orang lain, dia akan terus dibikin susah sama Allah. Wallahu fi aunil abdi ma kana al abdu fi auni akhi. Allah akan selalu menolong hambanya selama hamba itu suka menolong sesamanya. Wong nang senengane mbungahke wong, uripe digawe bungah terus karo Gusti Allah. Wong kok senengane nyusahne wong, uripe digawe susah terus karo Gusti Allah. Siapa yang mempermudah urusan orang lain, maka urusan hidupnya akan dibikin mudah sama Allah. Siapa yang suka mempersulit urusan orang lain, maka urusan dia dunia akhirat akan dibikin sulit sama Allah. Mulane lek karo wong iki gampangan nggih. Ono wong ngurus sertifikat dipersulit. Misale iku ya bakal dipersulit urusane karo Gusti Allah. Tapi nek urusan dipermudah, urusan warga dipermudah, wis urusane dipermudah karo Gusti Allah. Ngono lho Bu. Nah, sampean pengen susah apa pengen bahagia? Bahagiakan orang lain, maka kau akan dibahagiakan oleh Allah. Kabeh wong ya pengen bahagia. Yang bisa membahagiakan orang lain hanya orang-orang yang hidupnya bahagia. Kalau orang hidupnya sendiri nggak bahagia, mana mungkin dia bisa membahagiakan orang lain? Dia sendiri nggak bahagia, ya nggak mungkin lah bisa berbagi kebahagiaan. Sing iso andum kebahagiaan ya hanya orang yang hidupnya bahagia. Padha karo sing iso andum duit ya hanya orang-orang yang punya duit. Lah orang yang nggak punya duit seperti yang dondoprok-dondoprok itu, ya gak iso bagi-bagi duit. Uang sing ora bahagia, ora mungkin iso bagi-bagi kebahagiaan. Wong susah, iso ae andum kesusahan. Sampeyan ora percaya, sampeyan nunggu jejer wong susah, mesti katut susah sampean. Dicurhati, disambati, iso-iso diutangi barang ngono. Mulane aku mau lungguhno kono. Ayo bulan Ramadan besok membahagiakan orang lain, membantu orang lain. Masya Allah. Lomo sodakoh niku tadfaul balak. Ki ganjarane ditikel-tikel ke sodakoh 1 juta bulan Ramadan, ganjarane podo karo 1 miliar. Cobi to, ping 1000 kok. Eman nek mboten dimanfaatke. Terakhir, loh Bu pangapunten sakjane keterangane tesik kathah, tapi keranten waktu lho Bu, pangapunten saestu, ngapunten saestu. Terakhir, was-shaimina fi Ramadan. Sing dikangeni swarga niku wong sing ahli poso wulan Ramadan. Mulane badhe mlebet Ramadan iki seneng kudune. Wong Kanjeng Nabi lek maringi kabar gembira luar biasa promone Kanjeng Nabi. Man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'alan niran. Siapa yang gembira dengan kedatangan bulan Ramadan, maka Allah mengharamkan jasad orang tersebut dari neraka. Berarti wajib mlebu swarga. Lho ngono kadang ngono wong arep mlebu bulan Ramadan ini malah sedih kok. Mbah ape Ramadan poso meneh. Ya mek poso tok bengi kudu tangi, masak. Sedih aku. Wonten mboten ngoten niku? Enak wonge. Lah gembira terus mengisi Ramadan, semangat terus, ojo meng kawitane tok, full mulai pertama sampai terakhir. Lah umumnya wong-wongi
mik semangat kawitane tok. Wih kau awal-awal iki jan semangat tenan, buri-buri kendor. Namanya malam pertama, kedua, ketiga Ramadan, terawih masjid nganti kebak-kebak orang muat. Nggih wong paraan, Masya Allah. Durung adzan isya sudah mangkat. Manggon ngarep dhewe, sajadahe dibeber. Ya anyar sajadahe wong ora tau dienggo. Metune nek Ramadan tok. Bareng wis entuk seminggu wis kendo bablas. Aja nganti ngoten. Jenengan ki umpama mengerti nilainya Ramadan, la tamannau an takuna sanah kulluha Ramadan. Tentu jenengan akan berharap setahun penuh Ramadan semua. Saking gedene barokah, fadilah, ganjaran. Wis ora usah wulan liyane. 12 ulan Ramadan kabeh. Ulan 1 Ramadan, ulan 2 Ramadan, ulan 3 Ramadan, ulan 4 Ramadan, ulan 5 Ramadan, ulan 6 Ramadan, ulan 7 Ramadan, ulan 8 Ramadan, ulan 9 Ramadan, ulan 10 Ramadan, ulan 11 Ramadan, ulan 12 Ramadan, ulan 1 Ramadan, ulan 2 Ramadan, ulan 3 Ramadan, ulan 4 Ramadan, ulan 5 Ramadan, ulan 6 Ramadan, ulan 7 Ramadan, ulan 8 Ramadan, ulan 9 Ramadan, ulan 10 Ramadan, ulan 11 Ramadan, ulan 12 Ramadan, ulan 1 Ramadan, ulan 2 Ramadan, ulan 3 Ramadan. Umpama ngerti nilaine. Lah mergo ora ngerti kadang tambah susah. Padha karo jenengan ki kok umpama ngerti nilaine jamaah salat subuh, Kanjeng Nabi lek dawuh la atauha walau habuan, akan berbondong-bondong mendatangi masjid untuk jamaah salat subuh walaupun dari rumah ke masjid itu sambil merangkak. Merangkak ki bahasa Inggrisnya the berangkang. Mbok ngesot teko omah budal, umpama ngerti lho, umpama ngerti. Wong setruk-setruk kayak njaluk dipikul nyang masjid perlu nderek sholat jamaah subuh. Lah mergo ora ngerti ya. Umpama ngerti, masjid paraan lek subuh ra muat. Nembe kepireng tarhim ya. Assalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin. Terus jerantalan kayak rebutan pengen manggon soft awal. Neng mergo ora ngerti nilaine. Mbok wis adzan as-salatu khairum minan naum, malah kelon. Ya kuwi wong guyu kuwi. Nek mergo ora ngerti nilaine. Kowe jenengan niku momong kok ngerti nilaine ngaji, ya Allah, wis ora peduli banjir mangkat. Ra peduli kaya jenengan iki le yakin iki masyaallah iki calon-calon swarga kabeh. Ya wong ngene-ngene iki sing dikangeni swarga. Bapak Ibu saestu kula nyuwun agungipun pangapunten keranten niki pun jam sedasa. Sarung ya wis sing iso nyanyi yang ada hubungannya dengan bulan Ramadan. Ayo ngadeka tak kei sarung, tak kei hadiah. Ayo yang ada hubungannya dengan Ramadan, terserah mau lagu qasidah, mau lagu pop, ayo iku jilbab hitam, ayo nggih berdiri di situ nggak apa-apa. Ayo paringi mic Mas, paringi. Pokoknya ada hubungannya dengan Ramadan. Ayo. Monggo paring nih, ayo. Ngopo kok wis antrino kene? Nek ora ditunjuk karo Abah ndak. Iku mbake iku. Ayo. Salam dulu ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama, alamat? Nama saya Izzah Nurul Ain. Alamatnya Tejosari. Izzah Nurul Ain, alamat Tejosari. Panggilannya? Izzah. Izzah. Oke. Dan nikah? Sampun alhamdulillah. Putranya berapa? Nembe setunggal. Oh, nembe setunggal. Mugi-mugi sak losen. Pun, remen mboten gadah bupati beliau. Alhamdulillah remen, semoga amanah. Amin, masya Allah. Ya, ayo Izzah, ayo gendang nyanyi, ayo lagune yo piye yo. Ramadan iki nggih. Nggih, monggo Ramadan. Ku menantimu saban waktu bangkit jiwaku. Kau seluruh hatiku dengan sinar kudus kasihmu. Ku harapkan
sareng-sareng. Ramadan, Ramadan, Ramadan di hati. Ramadan, Ramadan, ku mohon usah pergi. Masya Allah, top, keren. Sing asik iki mah, mangga sareng-sareng ngono gayae. Untuk kau nyanyi dewe kok golek bolo. Top Iza. Emang kamu penyanyi ya? Mboten, tapi alhamdulillah punya cita-cita tapi mboten kesampaian. Pernah? Oh punya cita-cita. Bagus kok suaramu, keren kok. Ikut apa jadi vokal grup Hadroh? Dulu teng pondok mawon. Oh dulu ten pondok mawon. Coba sekarang sholawatan dikit aja, ayo. Siapa ngerti kok dadi vokalisnya El Legowo. ayo, Zah. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Wes tepuk tangan. Ayo cepet paringi sarung, ayo paringi kenang-kenangan. Sarung mangga. Yuk kata-kata dulu. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Sarungnya Abah Anza membuat semua pria menjadi tergila-gila. Kok iso pria tergila-gila gitu loh. Ada sarungnya maksudnya. Oh sarungnya. Lah kalau pria tergila-gila gara-gara orang pakai sarung mangga ya bahaya. Nggak apa-apa, yang penting bukan janda yang tergila-gila. Top, matur suwun Zah. Ayo, gesek Pak Bupati. Mosok gak diparingi bonus-bonus Pak Bupati. Pak Bupati iki. Kene paringi Zah. Kenang-kenangan iki. Bupati ajudan. Ajudan. Ayo. Masya Allah, tepuk tangan untuk Pak Bupati. Iki lho Zah diparingi Pak Bupati. Ayo matur suwun dulu ke Pak Bupati, doakan. Damel Pak Bupati matur suwun ingkang kathah rezekipun mugi-mugi jenengan anggenipun mimpin Kabupaten Temanggung menika menjadikan Temanggung yang lebih maju dan amanah serta makmur rakyatnya. Amin. Amin. Masya Allah. Bondo diadai amplop yang mbok pira isine ya gak cetha. Oleh donga apike ngono. Tak tambahi ya, mbok pira-pira. Mergo wis dikeki aku nambahi sampean 250. Wis iki ya. Wis ya, Masya Allah. Top. Nggih. Matur nuwun sangat Abah Anza ini sesuatu hal yang nggak saya pikirkan sebelumnya. Sama, aku juga nggak pernah kepikiran kalau mau ngasih duit kamu. Sekali lagi matur nuwun sangat, semoga besok bisa mriki malih. Ya Allah ya Karim, nggih. Salam ke Mas Bojo ya, salam ke suaminya, salam dari saya. Bersuwun, mugi-mugi putrane solih. Amin. Cewek napa cowok? Cewek. Oh cewek, solihah, nggih. Engko habis itu cowok solih, insyaallah. Top. Nggih, matur suwun ya, matur suwun. Mbak Ijah matur suwun ya. Ya nanti didoakan bareng-bareng Ibu. Hah? Lah nggih didongake sareng-sareng nggih. Sudah ya? Lah ya ada lagi enggak yang bisa nyanyi? Sampean. Ya kene kuwi, awas kapan ra iso.
Ayo gak cepet. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama, alamat? Nami Naura Trikusmawati. Panggilannya? Naura. Naura. Alamat? Babengan. Masih sekolah? Masih Di mana sekolahnya? di SD Negeri Wanu Tengah. SD? Iya. Kelas berapa? Kelas 6. Oh, kelas 6. Nanti mondok ya Naura ya? Nggak, insya Allah. Cita-citanya apa Naura? Poluan. Cocok kamu. Iya. Cocok jadi poluan. Cocok nggo nyikati sing model ngene-ngene iki. Iya, nanti mondok ya. Nggih, Nah, insya poluan lulusan pesantren. Oh, keren kamu. Kamu kesini sama siapa Naura? Allah. Sama orang tua. Ayah, ibu? Ibu. Oh, sama ibu. Ayahnya? Ya, di rumah. Oh, di rumah. Kamu pernah ikut lomba nyanyi? Belum. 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 Yang pernah ikut lomba apa? Sholat. Udah. Oh, lomba sholat. Ya. Kok iso lomba mancing gila. Wis ngawur ngomongnya kok. Oh, lomba tertib sholat itu loh maksudnya. Terus lomba apa lagi Naura? Udah. Emang nggak ada lomba nyanyi ya di sekolahmu kok? Kamu nggak pernah? Ada, tapi tidak ikut nyanyi. Kenapa nggak ikut? Dan sekarang tantangannya nyanyi, kamu kok malah berani nyanyi? Iya. Emang bisa nyanyi? Masa dikongkon praktek sujud no kene? Nah, coba kamu mau nyanyi lagu apa? Natawasa bil hubabah. Oh, natawasal bil khubabah. Ya udah nggak apa-apa. Aku sebenarnya pengennya lagu Ramadan, tapi kamu mau nyanyi lagu itu juga nggak apa-apa. Oke? Natawasal bil khubabah. Itu 1, 2, 3 yuk. نتواسى بالخبابة والبطور المستطابة والنبي ثم الصحابة فساد ومجابة نتواسى بالخبابة والبطور المستطابة والنبي ثم الصحابة فساد ومجابة وعلى بشر جادت والرحمة تسوى تجادت والليالي الخير آدت والسكاب مع الصحابة وعلى بشر جادت رحمة واستجادت والليالي الخير آدت والسكاب مع الصحابة. Naura, udah Naura. Itu catatannya kok di telapak tangan itu kamu nulisnya kapan itu? Nulisnya kapan itu kamu? Tadi ini barusan Ya. nulis. Yo, kok sempet teh. Kayak zaman Pak Bupati mbiyen leh ngerepek kae nggarap pujian kae tulis ning tangan ngene. Ditulis di tangan gini ya Pak Bupati, ya Allah. Natawassal bil hubaba. Ya Allah ya Karim. Ya, terus sekarang yang bahasa Indonesia kamu bisa enggak lagu? Sembarang lagu yang lain, lagu apa kamu bisanya? Apa ya? Tunggal Eka. Hah? Tunggal Eka. Tunggal Ika, ayo. Wis ta apa kuwi sing kae ra ngerti rungokke. Apa kuwi jarene? Kuwi ngertine lagune kodhok ngorek pinggir kali kuwi. Erane jenengan iki Tunggal Eka. Ayo, mulai. Tak usah ke panyuwunmu, tak pasrah. Mosok ku jenenge Tunggal Eka lagune. Wes kok malah nyanyi ngono. Dah tak pikir lagu Ramadan kan akeh ta. Ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan kan akeh to lagu Ramadan. Ya udah wes, ya Allah ya Karim jame enggak nutut iki.
Kasih sarung dulu. Ayo, sarung mangga. Kata-kata. Ayo Naura, sarung mangga. Jangan lupa bilang cakep ya. Ya, ya, Sapi jantan makan mangga. Hei, sapi kok mangan mangga iki lho gaya kelolot. Ya wis gak apa-apa wis kadung. Timbangane codot jantan. Wis mending sapi, sapi jantan mangan mangga cakep. Yang dimakan cuma kulitnya. Yang dimakan cuman kulitnya bener, ya ora peloke. Bener, terus. Sarung mangga punya Abah Anza memang cocok dipakainya. Matur suwun. Ajudan. Ajudan. Aku wis hafal Pak Bupati orangnya loman, apalagi karo wargane, Masya Allah. Top. Nah, iki saking Pak Bupati, Nduk. Nok, ayo matur suwun karo ndongake Pak Bupati. Terima kasih Pak Bupati. Semoga panjang umur, Amin. sehat selalu. Amin. Berbakti kepada Berbakti kepada masyarakat. Amin. Amin. Lu masih anak SD lo. Ayo lanjutkan lagi. Panjang umur, sehat selalu, terus rezekinya banyak. Biar bisa ngasih saya lagi ngono. Didongake nggih. Terima kasih. Ya kan sudah dapat dari Pak Bupati. Duh iki ngene iki. Ngene tambahin ngene. Belajar yang rajin ya biar bisa jadi polwan. Ya, Polwan yang pintar ngaji. Udah sama tak kasih 200. Iya ya wis meneng iki lho. Ngono kasihkan kae. Wis. Saestu kula nyuwun pangapunten niku udah jam 10 lewat. Aku engko didemo karo masyarakat kono, kek perjalanannya enggak cukup setengah jam. Saestu nyuwun pangapunten. Matur suwun Pak Bupati rawuhipun panjenengan. Subhanallah, beliau enggak peduli hujan. Subhanallah Pak Bupati betul-betul ngestokke undangannya masyarakat. Wis muga-muga sedaya maslahah manfaah barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim.